sitok iki ndak. Oke, gak sitok endah to. Oke, oke ora tak paksa mah. Oke, tapi sitok jajal sik. Oke. Oke, jajal sik sitok lho aja mlayu mah. Begin standar to. Jajal sitok ora. Sitok tok bar kuwi gak. Gak doyan yo wis sitok tok wis. Mak, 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 mak jajal sik. Mak. Jajal sik ndak to. Please sitok, sitok. Sitok iki tak lho. Ndak to. Dang, dang to kek, baru kek. Gelem yo guys yo. Dang aja coba gucer mah aku malahan. Dang sitok. Please. Challenge. 50.000, 50.000. 100, 100. Dang. Ndak to. Ndak to kek. Yo Mbak Luka. Guys, aku urung mandi, guys. Pokoknya selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam untuk yang menonton. Terima kasih Mbak Manuhara urung adus. Ini teman-teman, saudara-saudaraku bodom lumpuk loh. Loh. Kekompakan kita. Iki Mbak Mary yo, jan masak wedok, Mbak. Wedok. Ini ada Mbak Ria. Wedok. Putri legut-legut yo. Kayang. Oh putri kayang. Kayang neng? Neng Andre. Oh tak kira kayang damenan. ini sejarahnya mbiyen apa ki jenenge Mbak sapa ki jenenge Mbak Ria ini dulu itu tak temukan waktu dia kayang di damenan di Banten. Di Banten. Di Banten laki-laki neng damen yo. Aku neng ini kita lanang. Urung adus, guys. Gak apa-apa, Mbak. Acara apa iki? Acara makan-makan. Tinggu pan. Tinggu pan apa? Manggara ngeteng. Yo, yo lambe mbletes Irina, Mbak. Yo, yo, Mbak tutup ana anu erok-erok, tutup ana erok-erok. Nah, tutup ana erok-erok. Nah aku tak iris sih. Oh Mbak Iris sih. Jadi nambahnya tak berjauh sih. Ayo dong kumpul-kumpul dong sini. Banyunya uap loh Mbak Ria kalau ya ini kok setengah. Ya ini kok jam setengah enam toh. Ini gini. Paling dia itu kopo kan loh lo kayak. Mbak gak bawa yang ada tepung. Ah tepung Mbak. Ya sik. Lupa karena saya di tepungnya. Nah ini saya ya punya tepung ini kayak. Ini lagi lah. Ini lah. Terus dia teriku wimpu. Nah tepung ini tepung terigu. Enak, doke kue lo. Neng jero, nah. Oh iki lah. Ah. Do kamu nubanyar bukan mulai. Ya saya doa pakai kena yang dulu. Yes, banjine ya kursi tak iki lho liyane wedok-wedok. Iki lho banjine ore-ore nang. Iki wedok ya guys ya. Perempuan wedok. Wedok. Meletek nek meletek piye, Mbak? Aku tak adus sik, Mbak. Ya nek ngono iki piringe. Iki lho piringe. Iso nang kono ya iso ta nang kamar mandi. Malu. Kayak wedok ya Mbak. Wedok dhewe ya. Guys, iki ada apa iki jenenge? Jagung. Dokter jagung. Kagem rene Mak. Yo, kok yo pas lho. Jan. Kowe kok maca ayu mar ning ndi Mak? Ngemper acalku. Nanti Mbak Ria. Mbak Ria ning guri nang ya Mak. Cus. Mbak anu Anis buat kongkong teh. Wes kilo. Gadun teh ini. Karo. Jadi ngunduk kuita Anis ki. Si memalukan. Agar. Kak jumpas mau terajau. Kilo guys. Kau tak kayak bodoh mbak. Ya ya. Kau. Yo bodoh ni aneh mak kok ngadep ni to. Larang-larang enak jadi. Cus. Yo. Beneran aku ibu mbak mbak luki bujum nama rambing ngone apa mbak luki kotel yuk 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 mak
aku gitu lho to. Jan. Jreng untuk segone iki lho, jreng. Wis aku segone lho untuk guys. Iki lho sing gak gembel. Nah, dang ayune Raram iki sapa we? Mbak Ria. Oh, Mbak Ria. Nek tak gawani beras nang. Wow, lho iya kan, guys. Ya badokane wong jere corona moniter mbak ya badokane nungkul-nungkuli anu moniter ke Bang. Tenang aja. Sambil Mbak Luk, aku nyuwun sambil pedes toh? Wah, wow, mau dong. Sayang. Ayo Mbak. Monggo Mbak Sani. Monggo silakan. Ayo. Ayo toh. Dijerike kon. Sampean kulo sukani. Anak kesayangan kok iki. Kulo nyek bodoke. Ngemek kesayangane mae maksudnya. Mau ngomong dulu, lihat aku. Udah mama? Udah mama. Ya, piyo-piyo. Kalau tadi lu mikir rasa nama. Orang benar. Ya, mati. Benci. Ngerti, ngerti. Ya, saya cilik, saya kayak cilik loh. Jaman ujek di sekolah. Jaman ujek di rahmi. Ya, belum ada HP. Dari yang ini malah sama putri kelembrek-lembrek. Iya, jangan. Iya, kita Jakarta dalam rambut. Boleh. Jaya sih, ngalaknya jenata jaya sih, ngomong kuih. Wes, kita mau setor jalan-jalan. Setor gini? Setor apa? Tak kira setor yang gede lanang. Semarai sopo. Semarai lho, ya. Semarai star wong lanang. Oke. Oke, guys. Wedok ya tindik to. Kuwi, Mbak. Numpak mobil Mbak nganu Mbak Ira, guys. Mbak Ira. Aku cek Mbak Ira. Mbak Ira Ambawati. Mbak Ira Ambawati. Tak omongne apa mau dhewe. Yes, kita langsung ngerampok ya tak Mbak. Ngerampok, Mbak. Cari duren. Sebako kancane dhewe dirampok. Ayo cepet. Lali aku enek. Kita harus alah. Ayo. Ayo dintane ayo. Mbak, nggih jiran tabrak mawon niku. Nggih dangu mboten kanggo ae. Iki. Entek. Alah mesti opik iki nek momoron ini mesti entek ya ta ya. Ngelmune Mbak Pur. Pasti dong ngene. Mak ndi, Mak? Mak ndi? Apa durenmu? Selalu besok nek duwe gawe ra tak rias wae gak aku. Nan. Apa, Pak? Sudah karo Pak E wis semayan. Ayo disinggahne epik, es singgahne. Iya ta, iya ta. La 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 la. Napa mah gak borong kene dune sih ta? Biar gak lagi tentu kena yang di diomongin korono bisa malah didol kabeh uang gak kami duiten iya pak ya ano teru-teru Mbak Pur bisa kecewa kilogang bojomu kilogang arek apa ke sini durane arek dituku ae gayane didelikne kabeh dituku wong rumasane regane pira tak tak barang tak wonge lha aku aja nelongso Mbak biasa ya Mbak nelongso Mbak nelongso lho ki Mbak Mary yo piye Mbak perasaanmu piye kok bosok teko kene ra enak duren lho ana jong yo dan rasane opo ya ne iya wedi nek gratis ya Mbak ya wonge urung ngalih lho wonge ala tra yo Mbak sini mboken Mas meneng kene Mas totok maning kok ben anu ngono ya paling ya piye Mbak aku sampe angkot gitu lho tak
gak berdua bayaran lho geng kae. Ndang topi endi? Saya tak kan dijemukne kira-kira nek orang. Oh, nek kono ya nek bakul to. Nek kono ya nek bakul. Yuk lah enak, singgih lah dipangan bajing lah guys, enak guys. Eh, bajingnya pangertan ya tuh. Iya. Tapi nak bajingan kan. Yo. Bapak Yopi itu loh entah. Yo, jangan asal. Soalnya tadi kan modus loh nih. Wah. Kayak kayak gonmu loh Mbak Mer. Kayak gonmu loh. Di. Kok eram. Pokoknya challenge kudu mangan. Ngelorong kudu mangan. Siti-siti. Iya. Challenge Loki, challenge. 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 Dek, setuju kak, Bu mau didulang? Iya. Nah, setuju. Wes entuk persetujuan dari keluarga kare budalne. Kenapa? Yo, masa sampe iki 200 tak tukune kene. Tak dolene. Dik semangan bajing iki lho pira? Enak ketok iki. Semangan iki kalau pas bajing berarti regane yo. Iya to iki ya yo. Semangan bajing iki enak. Yo. Gak bayar gue nih sopo. Ayo dibuka. Tapi jelas enak wi. Gak taruh biryani meh kuadra dan petani. Besok ngumpulin aku loh itu. Bisa. Lah kayak kelas loro SD sampe gedine. Pedi piye? Pedi sunat pedi. Pedi. Oh, enake. Kayak enak deh ini. Wow, belas durian. Durian nih. Wow, saya tak jajal sih guys ya. Sitok iki ndak, oke kak, sitok ndak to. Oke kak, oke orang tak paksa mah. Oke, tapi sitok jajal sih. Oke, jajal sih sitok lo aja melayu mah. Begin, tandan to. Jajah sitok ora. Sitok tok bar kuwi gak doyan yo wis sitok tok wis. Ma jajah sik. Ma. Jajah sik ndan to. Kak please sitok sitok. Sitok iki tak lho. Ndan to. Sitok tak ndang. Ndan to kak baru kak. Gelem yo guys yo. Ndang aja coba gucer mah aku malahan. Ndang sitok. Please. Challenge. 50.000. 100. Ndang. Ndan to. Ndan to kak. Yo Mbak Luka. Ini gak lagi man, pahit. Pahit. Durian mapok. Mbak Ria. Iya. Ini coba satu sekali digigit aja. Oh iya. Saya letak. Iya, mangga Mbak. Sampai enggak titik endang. Ya, tenan. Titik. Mana enggak wes ndang. Ndang ta, tenanan. Ndang ta. Titik, titik gak kabeh ndang, titik. Ndang ta, Mbak. Please teko nganu ki, ndang ta. Mi. Ndang. Aja Mbak tenan. Enggak duyan tenan iki, Mbak Ria. Nyapa to Mbak Ria? Durian enake koyo ngene kok. Iki durene padha nggon aku. Nggonmu ya ngono iki. Pacar lek kamu ge. Durak wis satingan tok. Gajian. Dah Mbak Luk, kowe iki no bature mangani ndak mangan to. Kayak sapa? Sengi kayak siapa? Kan kamu kayak, kan kamu dapat kayak gini. Nah, yura enak, beda. Iki enak kok, saya tahu menengok lagi.
Mekha-mekha lho. Heeh. Kok sampeyan ngene? Ya to, Pak. Kok meroh. Nek enak ya iki ya.